pasamun ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus sugeng pinanggih wonten ing renungan batinan Ki Purwantara dinten Kamis Wage Surya kaping 22 wulan Desember taun 2026. Kula Yuswa Agung Wicaksono ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Injil Matius bab 9 ayat 15. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi tahun 1992 sekawan paring jejer nyambut padang ingkang sampun rawuh. Matius bab 9 ayat 18 dumugi 17 lan kuwaos ayat 15. Paring wangsulane Gusti Yesus. Apa para mitrane tematen lanang bisa susah sakjroning temantene isih ana, nanging bakal ana wektune temantene iku kapetal saka ing antarane. Ing kono bakal padha poso. Makaten sabda saking Gusti, rahayu sedaya tiyang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang patintenan kanthi setya tuhu. Haleluya. Amin. Enjing menika kita sedaya dipun ajak lumebet wonten ing mangsa bibar Epifani. Inggih menika mangsa nalika Gusti Yesus Gusti Allah ndadosaken dirinipun katiti lan katingal cetha wonten ing gesang saben kita. Nalika para muridipun kados Yohanes paring pitaken dhateng Gusti Yesus prakawis poso, sejatosipun piyambakipun tasih nggawa pamanggih lawas kanggem mangertosi pakaryanipun Gusti Allah. Nanging Gusti Yesus paring wangsulan kanthi pralambang mempelai. Nalika mempelai taksih wonten sesarengan, mboten prayogi menawi para kancanipun nandhang susah, nanging prayogi ngraosaken bingah lan suka. Punika minangka pawartos Epifani. Gusti Allah rawuh ing tengahing gesang, lan rawuh menika ngowahi suasana ati lan gesang kita. Kapitadosan boten namung perkawis adat lan kebiasaan, nanging perkawis pitedah bilih Gusti saestu sesarengan kalian kawula saben dinten. Nalika Gusti Yesus ngendika babagan kain enggal lan anggur enggal, minangka pangeling bilih gesang kita ugi kedah siap dipun enggalaken. Padang Kristus boten saged namung dipun tempelaken wonten ing gesang lawas tanpa wonten owah-owahan wonten ing manah lan tindak tanduk kita. Ing injing menika Epifani ngajak kita nyuwun kawigatosan. Sampun siap manah kita dados wadah enggal kagem pakaryanipun Gusti dinten menika. Mugi injing menika saged miwiti dinten kanthi raos syukur, bingah lan siap dipun wujudaken dados gesang ingkang tansah kababar dening pangandikanipun Kristus. Amin. Monggo kita ndedonga. Gusti Allah ingkang Maha Asih mugi paduka kersa mbikak manah kawula supados kawula saged peka dhateng rawuhipun paduka wonten ing saben dinten. Mugi paduka saged ngenggalaken gesang kawula supados kawula dados piranti ingkang prayogi kagem kamulyaning asma paduka. Amin.